Nggih. Sehat nggih. Sehat, pangestu panjenengan. Kabaripun sae. Sae. Alhamdulillah. Rezeki nggih sempulur nggih. Sempulur awet donga pangestu panjenengan. Amin, Derek Bingah. Jenengan niki tansah eksis tanggapani ora Oh, ame. tasih menika dasare sinden enom kok. Sik kok ngomongne enom. Maksudnya pripun? Lho nek tesih enom niku ra tesih energik. Nggih. Lho ngayahi jo pirang-pirang tesih mampu. Lho, sinden kula iki enom kabeh lho, Mbak. Lah nggih. Nggih. Lah sing tuwek sapa? Niku partner jenengan wiwit saka berjuang nganti iso dadi viral ngeten iki pasangane ya karo Mbak Mimin aja ngono ah. Lho, lah nyatane nggih pun suwek iki, atuwek iki. Ya nadyan tuwek ning nadyan kaya ngopolan kepiye niku lak rencang jenengan niku kakak jenengan. Piye carane ya kudu entuk pakurmatan. Lajeng kedahipun kula pripun? Dipun hormati, dipun ajeni. Dipun hormati, nggih. Malah padake gendera ora. Lah dihormati. Aku ora dibagekke kok, Ces. Lah piye? Bintang tamu rak mung kowe tok. Aku ora dibagekke. Oh, senajan Mary. kok sing ditelepon Pamku Gat Pak Soehari ya aku ning yo nyatane anu ora dibagekke ora apa-apa aku. Rezeki 1000 dalan. Apa tak balekke bayarane pri nek kira-kira. Ora Oh, dibagekke. mutung. Jenengan iku kedahipun rak disaruk ngoten, bagekke Mbak Apri Mimin ngoten. Mosok digaruk aja to digaruk piye to? Saruk. Oh sarung nggih. Lah terus kudu dua-duanya dibagekke. Nggih. Nggih, sugeng rawuh. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam, Mbak Limbuk Mak Cangi. Sehat nggih? Sehat. Mbak Nggih. Mimin, Mbak Apri lah nggih sami sehat Oh, saestu nggih. sehat. Oh, badan nggih. kula sehat, sami Nggih, syukur. sehat. Niki bidal jam pinten nggih Klaten? Oh, kula wae bidal saking Klaten jam 6. Sampun panggih Pak Sahuri. Oh, sampun. Oh, nggih. Mbak Mimin, lah Pak Sahuri wae lenggah teng pundi Mbak Oh, Apri? nika wonten kalih Bapak Bupati. Ngapa, Lek? Pak Bupati Pamengku Gati matur sembah sampun dipun timbali wonten mriki pun dilunasi. Ning nyun sewu Pak dalam tidak memanusiakan saya. Terus ngapa kok nggawa dingklek iki? Arep nang ndi, Lek? Jujur Pri, aku pancen kene golek duit, golek sedulur. Terus ngapa? Nek ora dianggep wong wedok, meneh wong wedok ora dianggep rasane kaya ngopo to? Sing wedok sapa? Hamba. Wedok jadi-jadian Dek. Hamba. Lah kowe arep nang ndi? Mulih Lho nek sampun Pak, kula pun ngugemi saged sowan mriki ning nyatane kula mboten dianggep. Monggo panjenengan ngedyoki Mbak Mimin. Sing penting sinaosa sidhane Pak Cahyo menika sampun kathah hebat sedaya. Ning jenengan nggih Sri Panggung nggo ayu-ayu ngendikanipun panjenengan ngaten to. Ning kowe nek arep mulih ki rak ya melek. Ngapa? Sing mbok gawa ki tasku. Halo. Iki kok Le. Kuwi jane sinden apa copet sing kancane digawa. Mbak Mimin, ampun mutung ngoten niku. Ora Ketoke apik. kula kalian jenengan mboten gatek Dibagekke sing apik to penyon menika kaya Piai Kakung sing larang ngono wong wedok ki menika 80% nganggo perasaan, 20% nganggo logika. Nek rasane wis tatu mengembalikan kepercayaan diri menika sulit. Lho. Oh iya. Yen pun kandharaken ke wong wedok ki kudu ngerti. Jeneng sing meleh. Nimas Pendoro wong ayu. Nggih. Mimin. Lak ya padha winantu Basuki anggenmu sowan. Hai. Lancar pipise nggih lancar. Sing takon pipis ki sapa? Wong wedok pramenopause padha akui lho. Sing nek kuwi lancar berarti dia sehat. Nek iki lahir wis pos lho kaya Lho, nek pipise lancar berarti dia sehat. Lho wong wedok nyen sewu, nek wong wedok ngen kula mriko lho. Piai putri ki kandha pengen toyan lho tekan kamar mandi entek tendalan lho selalu lho. Nek kowe rung mudeng rung ngrasake kaya aku. Wanita pramenopause. Kowe ki wanita. Wanita kok nek nguyuh ngadeg. Lah engko nek lungguh nyapu dalan. Anu pirone iki lho Mbak, kan anggo nyapu dalan pirone. Banyol ya mayol. Enek Pak Bupati Lah kok nggih, sing apik. nyapu dalan lho menika nyen sewu lho. Lah niki Mbak Mimin niku nek pipis niku kok kados kejang nggih Pak nggih. Lah piye? Lah nek pun ajeng rampung niku kok kejang-kejang. Kayak ngono ngetus. Ndongake temanten no, ndongake temanten. Ngono sing apik kok. Derek ndedonga kagem Mas Guntur kalian dan Mbak Virginia. Mbak Virginia. Nggih, bahagia selalu. Jeneng wong wedok sing apik Virginia. Lho terus Brigita. Terus Mbak Dian, Dian. Mira. Lah jeneng sinden kok Sukimin. Sapa Sukimin? Ini berarti kamu Mbak membaca biografiku. Nah, Awal mula nama Sukimin mesti ada sebab akibat.
Sebabnya pripun? Kula kan jane jek traing notor mbesing madu. Wah, Isih putra Nalendra ndron beteng. Iya. Ning kersane Kanjeng Rama karo Kanjeng Ibu, Nduk, kowe nyamura laku dadi wong cilik, dadi wong sudra. Men ngerti jerit tangise wong cilik kaya ngopo? Akar rumput iki kaya ngopo sing butuhke masyarakat cilik kaya ngopo? Coba aja mung ABS asal bapak senang nyamura laku nganggo jeneng Sukimin. Sukimin ki gur jeneng gur anu men darani wong sudra. dadi kowe iki terah kraton. Kraton. Aja dhuwur-dhuwur lho, sampluk dron lambemu engko. Sik to, aku ora kok mbelani Mbak Mimin. Ketika nun sewu jenengan lak tenggen perform pertunjukan lak asmanipun lak Mbak Mimin. Mbak Mimin. Gitu. Ning buka wadine jenengan ngarani Sukimin. Lho, Lah napa KTP. niki jenenge apik to Mbak Mimin? Niki jenenge Panut Wibisana. Niku ya lanang ku ya ndek titit. Malah trucut ora. Kok malah mbok piye to kowe iki? Sembrana lho. Maksudku ngene lho, Pri, maksudku. Wis. Kenapa harus saya sampaikan seperti itu? Kenapa harus sampai seperti itu? Yo, manusia adalah makhluk paling sempurna ciptaane Gusti Allah. Kowe rasa ngrubah rasa suntik silikon, rasa suntik ini, rasa suntik bokong, rasa neko-neko. Bahwa ini kan nyatanya gue nganggo gombal yang menghasilkan uang. Ning kowe iki ya aja Pokoknya nganggo sepeti yang menghasilkan uang lho. aja mbok sebut kuwine. Engko kahananku karo Mas Imam piye? Lah nek jenenge kowe apa nyebut pleci? Lah jenenge. Loh, berarti kan kowe tidak merubah kodratnya. Loh, nggih to menika pergi garis bawahi kamu tidak merubah kodratnya. Ndelalah lemu nyambut gawe ngampil lagemane Piai Putri. Harus kamu ngerti. Kamu dalam pekerjaan meminjam pakaian Piai Putri. Oh, ngono. Dan ini contoh, oh Mbak Apri ki lanang kok ayune kaya ngono ya kuwi lanang. Sapa Berarti lanang? kowe no apa? Sing ngene sama tak Aku. tuapuke. Berarti bojoku kae nang ngompah kabeh nek tak ragati, tak openi, tak sayangi ya iso ayu. Lho. Anu ilmu sing sida petik kuwi lho. Wis arep blegedu sama ladu nek bojone tidak disayang, tidak dicintai, ditanding-tandingke wong wedok lara ati awake rusak. Lho kaya kula ki rak rayu to ning tak menarik lho. Lho. Seks appeal-nya wonten. Oh, Wong wedok gembetot ya iki lho. Apri kae ayu ning mboseni. Ning sampean ngeten, sampean kudu berbangga. Njelenipun. Niki kula dipun dawuhi kalih Pak Bupati. Nggih, dos pundi Nggih, dikon dos lumantar pundi? WA. Nggih. Pak Dalang nuwun sewu mbinjing Mbak Mimin menawi pareng badhe kula jak pangsul teng griya. Matur sembah nuwun Bapak, ya ampun Makina. ya Allah. Ajeng ditanggap. Mboten. Lajeng Nggih seret-seretan putrane. Semua itu mempunyai hak yang sama di mata hukum dan pemerintahan. Waduh. Beliau merangkul minoritas. Iki piye carane nek kabeh ngemohi pemerintah ngemohi, pemuka agama ngemohi terus piye? Lah, Malah piye? ada timbul masalah lebih kompleks lagi. Dirangkul, dikukup Mbak Min menjadi idola. Loh, jadi star. Lah kaya kaya Star! mbok primae kok setar. Bahagia selalu Mas Guntur, Mbak Mas Virginia, Guntur, Mbak bahagia gini Virginia. akhirat. Mugi-mugi dadosa keluarga ingkang ayem tentrem Nggih, bahagia mulya. nggih. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Nggih. Putrane nek metu lanang dadi wong lanang tenan. Tulen sejati. Nek metu wedok dadi wedok tenan. Wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe no, aku arep kok ketok tuwa kae jek lho, energik eksotis. Energik eksotis mistis. Penuh misteri. Demit tapi Anu Pak kula- Sahuri matur sembah nuwun. Dongake piye, Sampun Pak nindali. Sahuri? Usahanipun menawi bakso. Ndongaaken Pak Sahuri menika menawi Pak Sahuri mboten tindak mriki kok kadosipun kirang ngoten. Kirang Oh, afdol. Nggih. Bapak mboten ngira-ngira hormat kula Bapak Bupati sampun kersa paring sambutan panjenengan raktang sak klimah menika dasipun marem manah kula Bapak. Monggo Bapak. Mboten sawiran kula mung rerangken. Nggih nek sawiran mung rerangken. Monggo Pak niku. Sahuri, nggih. Nggih. Monggo Pak Nggih. Dedek dedek dedek. Ya kemawon. Matur sembah nuwun Pak Sahuri. Nggih. Salaman mboten napa-napa wong sepuh padha lanange. Kesupen, Mbak. Sing aku. Kesupen, Om. Apa Om? Nggih. Hancur kowe. Lemu dadak ki tak ngarep ya Om. Mas Imam. Alah. Wong wedok leceh. Mbak Apri hati-hati lho. Pripun? Pak Sahuri biyaine halus, Halus. mendel, Nggih. jatiko anteng. Nggih, punten dalem sewu Pak Sahuri.
pripun raosipun menika dipun rawuhi para tangga tepalih sederek kadang Pandemen Sutrisna Budaya menika. Nggih matur suwun dumateng kadang-kadang kula sedaya ingkang wonten daerah Ngledok, Bali Panjang, Baturno dan sekitarnya. Kawula atas nama keluarga nyuwun ngapunten menawi wonten klenta-klentu tempat napa jamuanipun boten meranani penggalih panjenengan sedaya. Kula atas nama keluarga nyuwun lumunturing sih samudra pangabsami. Injih Bapak, menika kegandengan Pak Sahuri menika sampun kersa nimbali Mbak Apri kalih Mbak Mimin, menika pikantuk hadiah saking Mbak Apri Mbak Mimin. Napa niku? Hadiahipun menika tidak bisa diuangkan, tapi piye wis sugih kok aduh nyaosi apa to? Bakal diingat seumur hidup. Alhamdulillah. Hadiahipun dicium Mbak Mimin nggih. Dereng Mimin terus nyosor ae ora. Ini diluruskan. Mencium karena keakraban karo mencium karena nafsu. Lho iki diluruskan. Niatnya inak malu biniah niatmu elek apa apik. Niatku seduluran kok lho. Oh bakal keingat seumur hidup wong dereng diambung baci tuwa to, Pak? Nonton mindali kapri. Sik, aku tak njur prisa, Pak Sahuri ngapunten. Jenengan lak piyayi turah. Gitu. Menawi wayangan ki menapa kok bintang tamu mboten sing kakung pisan putri pisan. Apa bintang tamu Jakarta sing her-her? Sing jenengan pilih sing gojag-gajeg ngoten lho, Pak. Napa sebabnya, Pak? Napa mergo kula tesih prawan? Alah. Angel lho umur 50 tahun saya menjaga kerja dan kehormatan. Prawan udele kuwi. Sebabnya napa, Pak, kok Mbak Mimin Apri? Nggih, kula sak keluarga nika fansipun Mbak Apri dan Mbak Atur Mimin. nuwun Bapak ya Allah kok Deni. Bapak Yusuf. Ya Allah mongko kerasane ngatiku ya Allah. Aku rumangsa dimanusiakan aku ya Allah. Menika ugi Bu Endang menika ugi ngefan. Oh, nggih. Bu Kamti. Bu Endang Sukamti. Oh, Alah tak tawale dhewe. Apri iki les wasis. nggih, nggih. Termasuk ke Pak Dalang pun Cahyo Kuntadi. Nggih. Nggih kula nggih sami ngefans menawi garwa kula ngefans kalian Ibu Sukesi. ngaten. Nggih, sembah nuwun. Izin. Menawi teng kula teng Bu Kesi ngefans teng Mbak Apri niku cocok. Nggih. Nek teng Mimin niku sing Lah. arah napane, Pak? Meniki lho, Piai Kakung memandang dari kacamata Piai Kakung. Tidak nganggo kacamata sesama manusia. Oh, Mimin kae ora ayu ya, ning nyenengke. Lho. Mimin kae jane ora pinter, ning iso dadi madrasah kagem putra-putrane. Sopan santun unggah-ungguh mula-muli ini dikedepankan adat ketimuran. Lho, nek Apri ayune mergo suntik putih kula mergo air wudu. Lho pun beda. Pun beda. Dari niku saja pun beda. Sik. Lah, Lah nek- nek koni saiki, Mbak Mimin rene sik. Nggih. Sampean Mbak Apri mau putih mergo apa? Suntik putih nek ra dedet kok dongos-dongos ireng meneh. Sampean mergane Air wudu. Alami paringane Gusti Allah. dadine sampean putih. Nggih mboten putih ning anu nyeni ngoten iki. Saya tamang delok kan yang TV lho, ora putih lho, kelawu lho sampean. Niki perlu di lho. Lho niki sak awak niki gandeng cinta Indonesia. Ya. Niki Mbak Mimi niku sak awak niku batikan Kulitnya berbatik. Wah, Nah, nyeni liane kan, no. liane kan pengen suntik putih, pengen tok putih mulus dengan harapan lawan jenis tertarik terpikat karena kemulusannya. Nek aku cara membentengi diri piye caraku jangan terlalu putih lah. Kulitku tak gawe batik, men lawan jenis tidak tertarik kehormatanku tetap terjaga. Lho. Niku sanes nyeni. Batik niku tilas koreng. Malah nyeblok nih. Sik sampean mau wudu barang berarti lek wudu berarti muslim lho jenengan. Muslim insyaallah salat. Nun sewu. Nggih, Salat nggih? Nggih, salat. Nate berjamaah. Berjamaah nggih. Kula tak takon, lek jamaah sampean melu kelompok pria napa wanita? Anu, kula ten perbatasan gen kelir ini lho, Pak. Nggih ten gen pria kok ya nek masalah akidah mas agama nggih ben. Tak kira ning dhuwur sekat. Bapak ngersakaken lagon menapa? Pak Sahuri ngersakaken lelagon menapa? Ingkang ragian tataripun inggil ampun sing biasa-biasa mungkin ndak Wow, sinden Apa merabot. lha aku letinge Bu Kesi lho, Bri. Waduh. Leteng. Ngersakaken lagu menapa Pak Sahuri? Nyidam Sari. Nyidam Nyidam sari. sari. Tuas deg-degan tak kira nyidam pentol. Nyidam sari. Nyidam sari nggih. Nggih, mengke Dipun dipun minangkani aturaken. Bapak nggih, matur Nggih. sembah nuwun. Gek telepon aku gek Mbak kula lunasi 20 juta ngono gek. Gek aku ya terus piye apa ayu ku ki payu 20 juta. 20 juta mulai gondas apa ora kowe engko?
Senengane. Sembah nuwun Pak Sahuri mugi pinaringan sehat, panjang Lancar, yuswa. tinggal pinaringan wayah. Tutuk momong putra wayahipun. Amin. Amin. Sembah nuwun Bapak. Lancar menjadi Nggih. ladang berkah kamsahanipun nggih, Pak. Nggih, sembah nuwun Pak Sahuri. Sembah nuwun nggih. Nggih. Para lenggah, para penonton tepuk tangan untuk Bapak Sahuri luar biasa. Ah, Pak Sahuri sama Pak Lurah pengen diparingi kenang-kenangan. Ya ora apri kabeh kok dikan. Pak Lurah wis ajre. Nggih. Sing kersake wau napa? Ngidam sari. Ngidam Ngidam sari. sari. Cobi bawanipun jenengan berdua, men Enji. Kyai Balik Panjang pirsa. Ambak asline niku priya Rainaga, Ampun, Kak Rainaga. priya ning swantene sae ngoten lho. Rada rene lek kok ndak kaling-kalingan cagak. Nah. Ayuku men ketok maksimal tekan mburi ya. Ayo apa kowe ning padangan jenggotmu. Mbok dikerok. Jane mahrib ya tak cukur kok ting sini. Jene wong wedok fertil ya subur ngene iki pancen. Rezekine lho paribasan sore kelong esuk wis entuk banyu Aku ini ngene. soalnya nek iruh wong rada brewok iki iso piye ngono lho. Lambene. Gak aku pri nek kowe seneng karo aku ra sudi ya. Siye, bluluk disawatke. Terus? Ketoke ndungkluk ngematke. Biasa ngono iki. Malah sing ora-ora. Apa bawane, Mbak? Nyanyi Damsari to nggih. Dandang kula nggih. Nggih. Nggih, siap. Wiwit saking Mbak Apri menawi Mbak Apri ini muridé Mbak Mimin. Kersanipun ajar kendel nggih. Ah, nggih, diberi kesempatan yang benjang mudah. nek kula wis paribasan wis vakum, karena vakum pun tak ulang-ulangi jadwal, kowe tak culke ngono ki paribasan. Vakum ki nyedot apa lek? Maksudnya vakum ki aku wis ora produktif neng panggung. Mungkin milih di balik layar dan sebagainya. Apa mau kowe tak culke kowe wis mampu. Gage pamerno suaramu sik, Nok. Kowe sing ra mampu pasrah aku, engko aku ra mampu tak pasrah Bu Kesi. Jadi Bu Gesi ra mampu pasrahke Pak Sahuri wis ayo. ya nak. Tak kandhani to suaramu apik ning napasmu ora patek landung mergo kowe udut terus iki lho pri wong wedok kok nek udut tek rong slop. Wong wedok Serong slop apa ora bodol telake to iki kok seneng. bungkus sih lho, Mbak. Udut ya uduta terserah duit-duitmu. Ning kowe iki kan makarya dunia seni sing tok dol suaramu. Lah. Emane-man suaramu. Nek aku adol rupa wis payu. Lah, Waduh, lah. rupane kaya gemuk nek ora. Nek kowe sing tok dol suara nek antek suaramu bosok rak ya. Lho wong wedok iki rak ya tugase ngerokok, kuwi piye to? Apri kocluk ayo. Tatone anu kijing. Apa, Mbak? Tatone gambar apa kijing to iki? Lah kok ngiseni ye kok senengane kok kijing ki lho. Kaya ngene wong nandang asmara gurune kaya ngapa ya? Aku Iya. seliramu seleh. Seleh. Rada mundur, Nok. Oh iya. Jadi biar pemirsa ki mudeng. Oh, iki tatarannya saya berproses. Bukan berproses tidak bukan berarti jelek loh. Masih berproses. Oh, iki sudah stay. Corone iki pondasine sebakoh lah. Stay, homestay. Ayo. Homestay. Ini kanipun, Mas. Oh, iya. Lah, Lagi soro. Coba gurune kaya apa? gurune kaya ngapa niki? Pak Bupati Lenggah. Ya iya no. Perjalanan 2 jam setengah nek ger swara bosoke goblak ra Lah, apa. iya. Piye Wonogiri cantik-cantik jos-jos kok suara. Pak Sauri setahun le nimbali lho. Lah nimbali segak wis dilunasi gak kurang setahun le inden. Nek ra diner tenan ya ora mungkin to. Lah, Terus live streaming barang. kok malah jegok. Apa to? Baik. Anu Mbak, kalau menjingnya diatur sih. Keep silent, jangan mengganggu. Oh iya, iya, iya. Berikan waktu kepada orang lain untuk memamerkan karyanya. Kamu tuh udah Yeah. dikasih waktu. Jangan biasa memutus omongan Ah, orang. iya. Ini lebih kepada etika. Oh iya, iya. Nah, nyanyi yo. Ora. Ora toh? Ora. Berikan kesempatan. Ya, tak berikan kesempatan. Kamu menghancurkan aku. Golek ke dalan. Dan pasaranku hancur ning Batu Retno. Stratenane angel men. Apa toh?
Sinden nek suarane kaya ambulan. Lah. Nek Bu Kesi ra cetha. Vokal konsonan artikulasi jelas. Heeh. Ono sing sinden berpower. Lah aku ki sinden suarane ulem. Ulem, alus. Iki tak mix karo dawe Pak Ustad. Piye? Pak Ustad kan ndika perempuan itu sunahnya suaranya dilembutkan, jangan melebihi suara powernya laki-laki. Mula nek imam salat jamaah kae kleru, kudu imam kuwi lho. Pomo imam mimpin salat jamaah kleru, piye putri kae ora nyuara, mung astane. Oh, Mergo suara perempuan itu kadangkala mengganggu. Kuwi nek perempuan. Perempuan. Lah kowe lho mondo-mondo. Tapi kan memakai baju perempuan. Iya. Dewa kok kuropoto ae. Wong ayu Aja lho. delokne to Pri wong Wong jenenge. ayu yo kelem sithik termakan. Iya. Duh dewa jawata. Pak Sahuri, mbok patos bintang tamu sanes itu, Pak. Kok kapusan brosur. Lah nek nggo TV yo ketok cantik. Genah utah-utah kok ayune utah-utah kaya duduh gule lho nek TV. Waduh. Kimplah-kimplah. Welas. Duh dewa jawata. Iki teknik miking, teknik miking. Kowe iki bawa apa ayan jane? Miking lho. Dadi iso. Lho, Lah, nek kok lho, kaya nek kene ra relate? terlalu bising. Heeh. Teknik miking. Lho. Oh. Gawean lawas. Pikiranmu lho kotor, traveling tekan ke dindi, traveling. Iki nek meminjam kata-katane Bunda Titik Puspa iki ya tebal tipis. Tebel Nek tipis. cara aku sendal pancing. Somring Pak Mami. Tak sama kok TV ya lho, Mbak. Nggih. Kok TV masalah nggih nembangi gulu menjengi keter deh. Iki jenenge nek epo. Apa kuwi? Tembolok. Teleh ha. Ayo aja kendel kok ndak kowe ora maju-maju. Kok ayu aku, pinter aku, wasis aku, intelektual aku, terus kono ngopo? Oh alah men. Upamana nahkoda. Yoga-yoga nyawangku karo ngleki duwi ngopo to, Jas? Nyawang boleh keindahan dunia itu dilihat boleh ning aja ngono to, Mas. Kuwi arep ngidoni kowe ra sida. Kok diulu meneh. Perasaan kok do nyawang karo ngleki du apa tertegun apa kagum karo Alah, kecantikan. tertekan. Tertekan. Tanpa perahu sasat sarat dan papatri. Suara lanang rasa sok cantik bahwa jati dirimu kamu telah lahir sebagai laki-laki suara lanang. Aku Ngidam ya. Waduh. Ya. Jajal pamerno, Pak. Ayo, Pamerno. apa, Mbak? Dalan iki kok umpamakno ya, kek sarap rampung Oh kok. iya, heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Duh, Ngatur kelak. Pantai Sekipu. sekupi ayo. Umpamakno nahkoda Beda. Beda. tanpa Oh, lanang. perahu Wedok. sasat Lanang wedok bareng, ayo. meteng no mangke. Mung bareng dolane apa meteng? Lah nek lenang wedok Dolan campur. ki ra apa-apa, jajan meyam bareng ra apa-apa. Sing siji kuwi aja. Apa ta, Lek? Kok dadak tak critake, boleh kita berteman dengan siapapun, serawung dengan siapapun, ning sing siji kuwi aja paling gini wong wedok. Soale cara-cara kuwi terenggut kehormatane seumur hidup paribasan lho ki asor lho. Lah kok kowe kan disampir kene galengan. Lah kan dibayar. Nek dibayar kan dol tinungku sah. Sah. Transaksi ya atau hitam di atas putih. Aduh. Wis ra bayaran mulih masuk angin digeni wong sak desa dosane ra mekakat. Korban aplikasi babak bundas. Apa? Melicet.
100 meter kok ketemu nih Sulomo malah. Loh, kita menggunakan aplikasi apa aja itu boleh. Ning digunakan semestinya sewajarnya. Hanya ngene toh sudah. Ngono ki aja terus ditindaklanjuti, hanya sekedar mengetahui saja. Oh, Ya, iya. Tanpa perahu sasat sarat ing pepetri nyidam